Ngene iki video rekamaning warga pas AJ 26 taun dicekel warga pas nyolong nang desa Kelian Socah Bangkalan. Masya Yo sempat gembiang ambek sing duwe sing garakno tangane adike sing duwe omah catu, oleh kena senjata landep pelaku akhir iso dicekel. <tuh> Kawitane Aji mlebu nang pekarangan omahe korban. Sawontoro soha kancane sing saiki dadi DPO ngenteni nang ndukure Bronfit jobo pager. Pas Aji njupuk Bronfit korban sing diparkir nang latar omah, Aji kepek korban. Dadine korban melayu ape nyekel Aji ambek mbengoki maling. Pengane korban kerungu warga dene moro barek ngewangi korbannya nyekel pelaku. Pas kedadian gembeng barek nyekel pelaku sempat kedadian tangane adik korban catu kena senjata landep pas ngroyok ladeng, sing dipedhek digawa ambek tersangka. Sauntoro soha sing ngenteni nang jowo pager isok mlayu barek ditetep noda di DPO. Kapolsek Soca Bangkalan Iptu Suharyanto ngomong nang perkara iki pihak injir tersangka ambek pasal 365 KUHP perkorong rampok sing inceman hukumane sangang tahun dibui. Muhammad Sahid, CTV.